Bobor Jasim goreng rese karo nyambel. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi kegiatan dina iki nyong diawali dengan godhog kluban Jasim. Nah, kene klubane wis dikumbah terus digodhog, tak karo nyambi gawe sambel. Lombok bawang brambange digoreng wis mateng diintas terus dilanjutake karo goreng rese. Nah, kene resene tak selai micin cekene tambah gurih, tambah sedep ngono iki lah. Tak nyambi gawe sambele klithak-klithuk nek wis dadi dicicipi rasa aja kelalen diwehi karo jelantah resene kue. Ke andang-andang klubane barang wis matang tak tiliki wis amoh terus dintas wae. Ning nggon kene kek nyong duwe turahan lobes mau wis tak godhog sekalian terus ning nggon kene nek klubane seradan adem tak irisi cekene ora tengklolor. Tak lanjutake karo numis bumbune. Bumbune kek gur nganggo bawang, brambang, kemiri, kencur, ketumbar sedidik wae. Dong sangang-sang ndang nganti mateng soalnya nek ora mateng kek langu mambune ngono lah. Terus ditambahi gula, uyah, micin, ning nggon kene aja kelalen klubane dijugurake sekalian, diaduk-aduk ndang nganti rata. Disosolake santene ning nggon kene aja salfok ya karo santene sing wis dadi es batu soalnya nyong luwih seneng nyetok santan daripada parutan krambil ujare nyong kek tengi. Ning nggon kene nek wis umep diaduk-aduk terus aja ngasih santene pecah dicicipi rasa nek wis enak dipateni dintas. Tak lanjutake karo mbacem tahu ning nggon kene wis tak siapake gula jawa karo uyah diseli micin sedidik wae. Ditunggoni nganti banyune umep diaduk-aduk cekene legine rata. Ning nggon kene dindane nganti saat kaya ngene nek wis saat kaya ngene terus lanjut digoreng. Dulur-dulur masak apa dinagi? Nyong masak kaya gini ketok lho. Nah, kene nek wis garing ya, angger garing wae nek nyong sih ora garing-garing banget. Nah, ki wujude nyong wis matengan kabeh. Nyong tak pamit ya, tak sarapan bareng.